Wanti magrib aja menyang sendang sendang ngono akeh kula sawa mumpung sih urip sregep nanggap wayang so yen mati munggah suwarga aja kuku omongane wong golek dhuwit Caipun matune penak bayare yo Pak Sundari
jaluk selambung ora kena dadi wong udang ngalor gak ono turunan yen bengi turune dhewean ngeloni bantal kucing kering otok kuning kakek sandal kayu jenenge lilo garing arane kamplek wong wedok metu bengi alah betah melek enak ya terus ya lumayan kabeh kalah karo pakulinan ha iya mulo dikulinake ngono wah temenanan jan kaya dasare sing jenenge Nuswantara iki bejo-bejane menungso kok iso lho karo mbah-mbahe dhewe karo luhure dhewe ditinggali budaya sing semene akeh tur apik kabeh dari Sabang sampai Merauke ha iya tanah Jawa wis kaya ngono saka Banyuwangi tan dhewe duwe ciri khas sing luar biasa iya Surabaya ya ngono Malang ya ngono ha iya ngono kuwi sing jenenge wah jan budaya ki sapa nek mau diwarisi sing apike kaya ngene sing luhure kaya ngene yen awake dhewe sing nguri-uri lah ora mau nguri-uri contonen kaya Bapak Suwaji karo Bu Supi lho panjenengane klebu ngurip-urip barang masa lek urip-urip butuh anak wayang lek ngurip-urip ora mau wayange ning senimane ya diurip-urip sing duwe tenda ya disewa sing duwe son ya disewa bakule ya entuk rejeki sing mirsani ya seneng sing tegese panjenengane pepunden kula Bapak Suwaji pancen sangat luar biasa insyaallah ganjarane melimpah ruah penuh dengan barokah Allahumma ya ngono kuwi ya nadyan kados pundi kemawon sing jenenge kabudayan menika saya-saya menawi wonten Nganjuk Mas Bareng kula percaya sing jenenge Nganjuk niku kota wayang kulit nah niku saestu wong nyatanipun para leluhur dalang kemawon ingkang top-top menika racakipun saking Nganjuk rumiyin Pak Harjunadi menika Nganjuk dipun susul kalian Bapak Panut Darmoko menika ugi saking Nganjuk. Ditambahi generasi saiki ana Mas Akbar, ana Mas Badar, lan liyane sing wayangane apik-apik kaya mengkono. Nggih. Iki saka njaba rangkang ini mung ngelani ibarate bumbu ya wis nggih nyedak rasa ngono Mbak. Nggih, ngoten niku. Sing baku sing jenenge wayang niku lak tetep nun sewu menyampaikan pesan-pesan moral yang terbalut di dalam lakon. Ngono ya, nggih ngoten niku. Mula sagaduing nalar sakadaring lampah nadyanto ana hiburane, ana entertaine. Nek yo lakone kudu tetep kecekel lan pesan-pesan morale yo tetep bisa tersampaikan. Yen wayang mung isine hiburan tok, iku tak ngurunga nuwun sewu. Kaya ketoprak humor nika jane apike gandeng mung guyon tok akhire entek
kegiles dening jaman. Lah kehebatane wayang ibarate kaya sampiri apa wae bisa. Waton ora kakean le nyampiri mergo yen nganti sing jenenge memean le nyampiri kakean tan wurunga iku dadine pedhot. Ngono kuwi. Nggih, ngoten niku. Mila sesarengan kalian warga masyarakat Nganjuk kalian Pak Suwaji karo Budi Supi anggenipun meh nglestantunaken budaya dasaripun meh ibu-ibu tasih kathah ingkang jenak pinarak. Lho ngene iki lho. Lah sing jenenge wong nun sewu, piyai yen budaya ngerti tata krama ya kaya piyai Nganjuk ngene iki. Adate men sopan, men tertata dengan baik, ditata lanang enek nggone dhewe, wedok ana nggone dhewe, dipisahke. Wih, neng daleme ngene Pak Hartono nggih ngempel. Lanang wedok campur dadi siji. Ini ya ora enek tangane sing lanang kewek nang ngene bokonge sing wedok ora enek ngono kuwi. Mergo apa? Nganggo tata krama. Wong urip iki ciri khase mung tata krama. Lah, tata krama niku jembar tebane. Piye tata kramane karo pangeran ingkang maha suci, piye tata kramane karo tangga teparo, piye tata kramane karo wong tuwa, piye tata kramane karo guru, piye tata kramane karo anak lan piye tata kramane karo alam saisine. Wonten Mas Gareng. Oh iya. Bener. Kanjeng kepara nyata. Nggih. Lah, gandeng awake dhewe iki saka nadyan kelahiran Blitar ning wis mapan ning Laladan Surakarta. Ya terus ngaturake